Lamun paman Gondomono boten badhe ngrancuk kasektenipun. Menika mertandhani boten badhe wonten pawon ingkang saged ngasoraken paman Gondomono kanjengipun. Yeah. Kabeh manungsa wis ditata dening Gusti Kang Ngakarya jagat. Kabeh haturira winuhun. Wis ngeke mangsa marang kersaning Gusti. Kabeh iki mono mesti mawa lelakon kang sinami. Eling jungger Drupadi. Ana wewangsa kan bisa dadi pagerak akur, kan bisa dadi pagerak ning yoi kridane ati kan bisa bedah kutaning pesti budidayane manungsa kan bisa ngumpuli garis ingkang kawoso. Sari kanca radio. Ya ora dadi boyo kang apa banjur karepmu kepi. Jip. Saderengipun kula matur dipun tepangaken kemawon kula pun Narayana. Kanjeng Ratu. Piye Narayana? Anggen kula mapan wonten Taman Sari menika. Kulo namung badhe mbebolehi raosipun Kusuma Dewi ingkang dados sesotyaning sawana. Kusuma Dewi. Wonten pitah. Paduka ampun mendelong raos manah paduka. Jer kasunyatanipun anggenipun paduka badhe tinemu jodho menika nggih kados pekatur. Leripun kados pundi ing lelampan menika ambuka wiwaraning kamulyan tumrap paduka. Awit paduka badhe nglampahi urip kang sejati. Paduka arsa winengku dening salah satunggaling satriya pinandhita Kusuma Dewi. Menapa ingkang dados pangandika paduka ratu Narayana ya Sri Krishna ingkang dados pasaksenipun Kusuma Dewi. Sampun cekap napa ingkang dados satur kula pramila kula nyuwun pamit Kusuma Dewi. Saha ratu. Thank you.
Atembayani pun boten sanes tak mongso kula kambayun inggih Drupadi. Nanging saderengipun kawiwitan prayoginipun sumangga sengganti kos danten anepangaken diri pribadi. Sumangga kawiwitan ingkang saking sisih kiringipun. Nuli sampe aku dipun temangaken kula pun Surya Piyo. Nuli inggih. Muni nggih dipun tepangaken kula Prabu Salpa Raja. Salpa Raja. Kula lintang kemrangsang. Raden Kartomarmo ingkang dados kekasih kula. Raden Kartomarmo. Muni nggih. Nuwun. Lajeng menika mesthi pun boten kula. Raden Drupadi. Ike Paman Prabu Kalurah Saestu Pulau Badhe Mupu Sayembara Amboyongi Apojo Putri Paduka Paduka ampun wasumalam Badhe kula mulyaken wonten ing praja Ngasti Paman Prabu Nggih kok pitados menika nanging sedaya sampun wonten paratanipun ing samangke minangka anten saking Pancala Radya turi kadhang kula pun Yayi Kontowono sinten kirang ingkang saged ngasoraken yudhanipun Yayi Kontowono ing samangke saged amboyongi atmaja kula pun Drupadi mekaten nggih lajeng pun ingkang asma Gandamana ingkang pundi Paman Prabu Kontreng kiring kula menika sang Prabu. Oh menika. Gedhe dhuwur cepule ora ana babar pisan. Menika Gandamana paman aji. Kuring. Kula dalah gagah pitekso. Nggih. Menawi to pranatan paduka sayembara kedang ngasoraken Raden Gandamana Kulo sagah paman aji. Pandenuki kulo paman Prabu.